Iki saya dhuwur, dhuwur kene arek cincin. Wong sikile kaya telong ngono. Lumayan lho Pak Dhe. Lumayan nopo? Rada langsing. Langsing opo? Bar munggah tangga ning gor mau lho. Kowe krungu kok? Lah ya kowe mau cakepan kedua aku krungu. Terus bar kuwi diteruske. Diteruske. Bar kuwi? Ayo muni. Lho wis wong cakepan kedua diteruske. Aku kowe krungu kok. Kowe kene jajal coba mbok metu iso krungu ora bodhek. Ya aku ora budhek kok aku iki. Nah, coba Pak dites meneh. Cakepan kedua. Nggih, cakepan. Diteruske. Nggih. Mbok iki yo. Bodek. Lapa bar cakapan kedua diteruske. Mbak diteruske nganti engko rampung. Pendeliki. Pendeliki. Iya, pendeliki. Pendel. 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 Ya aku budek kowe ra iso muni basa Jawa berarti padha ya. Padha petuke. Heeh, oh, petuk kabeh. Sak dalange barang kuwi. Dalang ya petuk. Ya ora nek aku ya. Iya, ya mung kudu nglawehi ya ning karo sindet budhek iki nek ora nyuara seru ora cetho. Ya dirampungke, Tin. Opo, yeah. Ya opo kabeh, ya opo. Ya opo, ya opo. Oke, meneng kene, ya opo kabeh. Ya opo rek yeah. Kabeh. Ya ciri-ciri kase karo Yojo beda karo kene. Beda. Heeh. Suwane ndi kowe Mbak Elisa? Petrokimia Gresik Paseno. Ya seneng banget nih pertama kalinya. Iya. Bisa kesini. Basa Jawa ora basa Indonesia. Ya pisanan aku te komrene. Ah. Ngono kuwi. Men kowe iki basa Jawamu men ora kagok banget ngono. Ya oke, nganggo basa Jawa oke. Iya. Wis mubengi kene 500 hektar wis tak ubengi padake. 500 hektar petrokimia wis mubeng kabeh aku. Oh. Pertama mau stadion wis tak ubengi ping 7. Ngantek lempoh sikile. Heeh, terus kowe jare mau tekan alun-alun. Aku. Tekan alun-alun barang. Oh, iya ning alun-alun iki tekan weruh ana rumah sakit petrokimia barang. Oh, meresake utekku, Pak. Meresake apa? Utekku. Utekmu ora satu meresake, kowe wis gejala edan suwe kok. Iya, tadi. Iya, ora apa-apa. Ini ya. Pak, tadi aku mau meralat ya. Meralat apa? Kan Pak Seno bilang ini enggak ada hubungannya maksudnya antara wayang sama transformasi-transformasi. Saya bilang ada banget. Wah. Ada banget, Pak. Karena apa? Lakonnya kali ini apa? Gatot Kaca Lair. Nah, ini kan yang diusung sama petrokimia ini adalah tentang transformasi bisnis. Besok Indonesia itu di tahun 2045, di 100 tahunnya, kita tuh kemungkinan bakal jadi negara maju kelima. Jadi punya PDB itu urutan kelima di dunia. Jadi sekarang kita memang masih berflower ya kan? Masih berkembang negara plus 6 apa, yang berflower. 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 Itu anak-anak muda bilangnya berflower. Berflower iki apa? Berkembang. Oh. Ya, terus? Besok dari tahun 2036 terus mau naik ke 2040 besok 100 tahunnya Indonesia ini, besok kita bakalan jadi negara maju. Kenapa? Kita udah masuk ke era digital. Makanya sekarang itu banyak perusahaan akan membuat dirinya lebih maju lagi. Hubungannya apa sama transformasi? Gatot Kaca kan dimasukin gak kawah condro di muka bar mlebu jeng dadi Gatot Kaca nganggo kotang ontrokusumo capeng basunondo. Ya, kowe kudu apal mergane Bapak Kepala Pau ngendikake kamu itu lulusan isi jurusan pedalangan yo, S1. Pedalangan, kotang ontrokusumo capeng basunondo terus. Basunondo. Terus apa meneh ya? Nah, lali terumpah. Terumpah he? Madu kacermo. Madu kacermo. Nah, terumpah ki apa? Apa sing kok sikil? Sandal. Sandal. Tawa teklek nek cara Jogja. Iya. Nah. Dari yang bayi dia keluar jadi bisa terbang, bisa mengalahkan
ya engko ceritane ben nonton. Nah, mosok yo tak kepoin saiki yo kudu nonton wayange ya ora, Pak? Bener, kudu nonton. Ya, wayang. Intinya besok semoga transformasi bisnis di petrokimia bisa berhasil, jadi bisa jaya. Sebagai perusahaan yang ya perusahaan pupuk ya yang sukses banget loh di Indonesia ini, udah masuk PT Pupuk Indonesia juga. Iya, 60% mencukupi semua petani di seluruh Indonesia. Iya. Iya, seneng Pak pokok men. Muga-muga sesok ditimbali meleh. Sing angkon sapa? Amin. Ya muga-muga kok. Dene ora ya ora apa-apa. Ya kan spesial ulang tahun yang ke-47 patang puluh pitu. Nah, nek garis yang Indonesia diwalik pitung puluh papat dan ini angka yang sama, semoga bisa sama besok jayanya bareng, petrokimia juga ikut bareng naik, Indonesia juga ikut maju sama. Soalnya memang waduh kiduran nih gini aku ngomong gini nih. Apa? Entrepreneurship kita itu harus, kita walaupun yang orang kecil lah sampai yang industri yang tinggi itu orang yang besar, semua harus sama. Sekarang anak-anak muda juga pinter loh Pak. Kita jualan opositi, Mbak Ayu misalnya bulu mata di doll online shop. Wah wis jadi langsung, engko langsung kabeh do tuku pesen ngono. Aku dodolan kaos yo do pesen ngono kuwi. Saiki iki yo podo, iki wis mlebu Tokopedia aku mau ndelok, wah luar biasa. Memang udah ke online sekarang. Petrokimia ini? Iya. Wis nganggo online. Pesen pakai online bisa. Pesen pupuk wis nganggo online. Yo online padake. Sesuk suwe-suwe pupuk ki saka apa? Pupuk ki saka telek. Teleke online iso ora iso. Teleke online, Pak. Piye carane? Ah, yo ora ngerti aku. Saya nganu kok saya maju. Iya. Iya. Kita enggak meninggalkan yang lama kok ya kan. Maksudnya sama ini semua untuk petani. Ini juga sama, Pak Seno juga mengalami transformasi yang dulu wayang itu enggak ada. Kita enggak bisa lihat pakai media, sekarang pakai YouTube. Pakai YouTube. Iya, besok makin maju lagi. Jadi budaya itu maju, sosial maju, bisnis maju. Indonesia keren pokoknya. Ya, pacake, cerdas e. Indonesia keren, S2 ming dadi sinden. Ayo. Weloh, iki nek aku rada di sini. Aku jane nek kowe ceramah akeh banget ini sok mesake lho Mbak Insa. Piye kenapa nek? Utekmu iki jane ora pas dinggo ngene iki. Maksude kowe iki mbok golek pekerjaan sing luweh. Apa asisten direktur apa-apa ngono lho. Jane ya, Pak. Ning kowe tanger pendak-pendak tak unekke ngono kuwi, saya itu enggak ingin seperti itu, Pak. Saya itu cinta budaya, kuwi sing luar biasa. Kandani kok Elisa yo. Ngene iki nek ora ono maksude kan aku iso ngewangi ben kabeh ora buta hal kaya ngene, dadi kabeh ngerti, Pak Kage. Sinden klebon kaya kowe kuwi jane iso pinter-pinter kabeh. Iya. Apa klebon padake aku demen sinden iki ngene iki terus klebon sing uteke kaya kowe kuwi tenguk nang kono kuwi engko pembicaraane sinden iki ora ming bangsa pembicaraan cara sanggule sesuk ganti ya ora ning pembicaraan ini lebih tinggi ini loh tadi. Jadi mereka berpikir lebih luas lah. Ayo, kue barang tau dalangnya. Dari kudu mikir tau saiki. Ayo, kudu ngono kok. Aku kan mikir apa? Ya mikir apa, sing rada keren siti ngono. Ben ketok cerdas loh. Sindane cerdas, dalangnya kudu cerdas. Ora sih. Kok ben ketok cerdas itu nanggepmu aku ki pekok ono banget. Lah yo bendino ngomong dhewe disauri dhewe nangis-nangis dhewe guyu-guyu dhewe. Wong tak rewangi tak sauri dhewe nangis-nangis dhewe iki yo goleke pangan kowe kuwi padake. Iya, Dek. Nek aku ra edan ngene iki ora ana wong nanggap kowe arep do mangan apa? Oh iya ra sida nyinden aku ya. Ra sida nyinden kok. Iya. Makasih lho, Pak. Cah edan ra. Iya. Anjen iki yo cah pinter kok. Iya yo ning mbuh. Dae cinta budaya kok no. Nek sing kepengin ngangkat dhek dadi pekerja kantoran ki akeh. Ning pendak-pendak anggere weruh aku terus, "Pak, saya itu nek weruh sampean mboten tegel ajeng ninggalke." Ayo wis kowe kudu nyinden terus wae. Nggih, kula tak nyinden terus. Iya, terus tak kon ngitung-ngitung. Saiki ngitung-ngitungan wae. Kowe dadi asisten sesasi bayaran sasi pisan. Saiki ben bengi kowe melu aku. Monggo nek ben bengi ping 29 ping 28. Wis pira entukmu? Oke sindene Pak, wis sinden wae rasa kangel-kangel aku. Iya ning boyoke ya tukil rasane omben bengi. Wah, tapi ra popo seneng tenan Pak melu wayangan. Seneng saking sini. Ya dipertahanke. Jelas yo, nggo budaya kenapa tidak ya kan?
Nggih, iki piye neng sing nyuwun tembang sah? Nggih, wau panugraha nggih. Podang kuning. Podang kuning dipun paringi bawa sing kersane Mbak Elisa. Siap. Saking Pak Nugroho Kristianto. Oh iya. Ya. Apa iso? Well, bocah iki lagi ngetren kok. No. Ya, neng YouTube-YouTube lagi viral. Oh iya. Ngono ya. Heeh. Wis ngendi-endi jalukane Mbak Elisa, Elisa, Elisa. Ya. Iya, jalukane Elisa. Yen dek urung dadi sinden iki alah. Anak kos. Heeh. Anak kos ya. Mangane ming anggere esuk Indomie. Awan Indomie. Awake mengkingking ra karo-karuan kae. Kok iso ketemu karo kowe? Anu le apa jeneng iki entuk sarjana S1 meneliti aku. Wow. Melu aku ngetutke aku nang ndi-ndi anggaranu kok. Wah kok kayak bisa seperti ini ya Pak, saya pengen anu meneliti sampean. Nah meneliti, terus dasari bucai suarane apik iso nembang. Wow. Terus takjak. Wow. Terus rada kopen iki. Oh iya. Rada lumayan iki, mbiyen rambutnya brindel elik tenan mbok sumpah. Oh to. Belet rambutnya elik, wah kayak kelawu ya kulite rapopo. Ini kan pinter. Kowe yo lunga wae tak tekani kok. Piye? Pak Seno mana ya? Pak Seno mana? Ndelik to kowe pas tak wawancara kae. Aku wegah omonganmu. Mumet aku tok wawancara iki radong lehmu omong. Iya. Ayo bawani Mbak Elisa. Nadyan wujud temong beksi. Bocahi kaya kenjingan demit ana. Apa demit? Lho, lah kowe iki nek omong biasa wae kagok. Nenek nyuwara nyinden kok iso pas sukaramu. Ra kaya anggere are nyinden ana sing ngengslupi slep ngono to. Nyuwara. Iya. Monggo nek dikandani angel. Iya. Neno-neno. Hello. Alos manis tormrak ati. Neno neno. Wasuwinggon kula lono. Golek isi podang kuning, ipa bunga henga tiku. Kiseng cilok iki dari Ibu Tata Rahmat Pribadi. Ibu Tata ya. Rahmat Pribadi. Nuwun anu lagu Cinta Terbaik karo Salu. Shallow. Salu ki sing. Itu lagunya Lady Gaga ya. Nganggo gamelan yo antem momet ndas ya, Pak. Antem momet ndas. Iya. Ya. Udah ya. Nyanding bisa dati tombo je matur suwun ya nenone iso awane ngomah wis ora krasa. Oh,
sing tak sayang. Mubang-mubang ni perenggonku ngonei ora krasa iso awi. Eman-eman yang nganti liya Elisa, ya? Iki mau sore mau aku neng Poanu dene iki transit iki ketekan bocah cilik sing biyen neng Blitar tau tate melu nembang kali. Oh iya, kali. Lintang Kairo ya. Nah, aku seneng banget nek weruh cah cilik ngono kuwi gelem nembang, gelem nyuwara, gelem ngopeni budaya Jawa iki rasaku ya. Marem. Ya. Undangan no. Ada sa- ya? Ya. Adek-adek Lintang Kairo. Ya, di mana piyaine? Ada. Bapak malah aku ngono, mosok yo lanang, wedok yo cilik, cah cilik wedok. Cah cilik wedok, wedok. Nganggo apa? Dihormati mbot. Oh, ya. Oh, itu. Sudah. Dada. Oh, Mbak Lintang ya iki no. Ya, wah iki suarane ampuh. Ya, suarane apik, ya. Ki kaya cilikanku, Pak. Wah. Cilikamu kudiken kowe, Pak. Asange ceto kaya karepku kaya ngene iki cantik. Wis mulai do rawuh. Ya. Waduh. Ya sugeng dalu Mbak Lintang. Ya sugeng dalu iki. Nggih, cilikmu kaya ngene iki. Iyalah, cantik mungil. Ya. Cilikmu iki mbiyen ora arep dadi wong kok. Kok ora arep dadi wong ceto, Pak? Lahir ming sirah tok. Ya kaya ngene ya cantik padake. Nggih. Mbak, tadi kesini sama siapa? Sa kalih sinten? Nggih, kalih bapak, kalih ibu. Oh, kalih bapak, kalih ibu. Nggih. Oh, iki sesuk kuwi kudune ya karo bapak karo ibu. Yo. Bapakmu dituntun gembel to bapakmu? Oh, iya ra apa-apa, bapakku wedhus ra apa-apa, senengane ngene iki. Kowe ngerti to? Gembel iki rong karuan wedhus lho. Lah apa? Uang ya iso gembel. Uang ya iso gembel? Iso. Kenapa kok gembel? Ayo. Rambute dilebokke ning kon kawah dadi wedhus gembel. Rambute lebokke ning kawah dadi wedhus gembel ki ya kere kuwi kok. Gembel tuh kere. Heeh. Pandake kere. Yo Mbak Lintang ajeng karena apa, Mbak? Nggih, niki wonten pamundutan apa? Napa waduh edan. Waduh. Ditantang ae padahal. Lah iki. Padha. Sinden kowe rung tau wani kaya ngono. Ya. Niki wonten pamundutan apa Pak Jalang? Niki wonten pamundutan Gending Titipati Modar. Ya, mati tenan sindene. Ya, matur sembah nuwun, Mbak. Panjenengan nyuwun apa, Mbak Lintang? Ya. Niki wonten wani oke-oke bajing loncat lali janjine. Ya. Ajeng ngaturke napa? Nggih, niki caping gunung mawon nggih. Siap, nggih. Caping gunung. Wah, cantiknya. Ki mau moro neng transit terus anu Pak Bucange kula nderek belajar. Oke, pareng mawon mboten napa-napa. Ya, ngono ya, Mak. Heeh, mangga. Suarane aja kalah karo Elisa nggih. Ya, ki lho sing lembut banget ya suarane. Lembut, lembut. Lembut kowe suara Jawa teng pencalit kaya
Udah cepat. Ya wis ben ora. Iya, Mbak. Saben bengi. Wis duwe vibrasi barang saben bengi. Ndak bisa gini-gini. Iya. Suaranya. Nyawa. Pengendange lagi mangan nang kring ngono iki. Lali pisan. Lah iya. Ayo men semangat bocah cilik iki men semangat dijenglengke nggih Pak nggih. Nggih. Kelas pinten sampean? Kula kelas gangsal SD. Kelas gangsal SD? Nggih. SD pundi? SDN Kepung 2. Pundi niku daerah pundi? Karang Dina ya Kepung Kediri Pare. Kediri Pare. Nggih. Kediri. Kediri. Kediri Pare. Oh iki Kediri Pare we, Pare we iso apik kok kowe iki Sulawesi. Ya tak ajar karo iki bocahe. Ayo. Aja tok ajani sing werna-werna lho. Ono bocah cilik lho nek omong sing toto lho. Sing alus-alus. Iya. Yen memajang. Yen memajang. Mung karo omong karo. Apa? Mantep denanan. Mantep. Mantep. Terus mantep, mantep. Kembang wae. Kembang wae. Wato. Di anak semene iki iso nembang ngono wah mbok njaluk apa-apa tak turuti tenan. Iya. Anakmu ya iso to, Pak? Anakku nek nembang ming ingin ku teriak. Ambiar ming nirokke nggon HP iki lho, Pak. Iya. Aku pas kapan yo ndelok statusmu kok nyanyi. Ku ingin marah melampiaskan. Tapi ku hanya ngono kuwi ndelok aku. Anakku apalai lagu-lagu bahasa Indonesia. Apik tapi ini. Saiki nek ngundang mbokne mama. Mama? Hooh, wis tak elekke aja ngeyel. Lah pas ana tamu bengok ndeluk mbokne, "Ma, tamu." Mbokne tak unek galo, "Matamu dinaikke aku." Matamu. Ha iya. Matamu. Apik nek Bu kok senengane do ngeyel do ngundang mama. Nek Bu ki nek eneng tamu, Bu, tamu sopan. Bu, nek ana tamu nek ngundang mama mbokne iki, "Ma, tamu." Ngurus jualis komburi, matamu kuwi. Nek Pak piye? Pak tamu. Nek Pak ya ora apa-apa. Iya. Pak kuwi malah Jawa, aja papa. Iya. Pak. Soale nggone dhewe kono ya Jawa ana wis kabeh iki. Bapakne Wiyogae undang-undangane papa. Ayah. Ayah. Ayah baru pulang nabuh ya. Geleleng tenan. Wiyogae. Ayah baru nunyu. Iya. Pacitan Sarwi Mutiar ya. Cenggak izan.
Seneng kula, Nak. Nggih. Mugi tak sangoni, ampun kuatir. Nggih. Tak sangoni niki dhuwite wis mlumpuk 400. Di dijaluk saiki wae. Iki sekon njaluk lagu udu dhuwitku dhewe. Wis kok njaluk lagu. Iki tak gawake sikik, Pak. As kowe kok nggawa. Aku sing cedhak iki lho. Wis ora iso kowe iki ngulike ra jamak-jamak ngono. Heeh. Engko tak tambahi, Nak. Nggih. Nggo tumbas rok nggih. Kula nggih tumbas rok Pak Sene. Ora sudi. Jahat. Jenna. Wah, seneng banget. Panas. Monggo Mbak Lintang Kairo jenenge ya. Lintang Kairo. Kairo iki buka tangan di Kairo? Ning Mesir. Bener. Ah iya. Padake. Kene iki mantan e putri Mesir. Putri Mesir iki mumi wae iki. Melo, Cleopatra mumi iki kowe. Aku Cleopatra. Oh ya ora ya, Cleopatra ya di mumi situ. Ya wis kowe kadal Mesir. Setan. Iya. Bocah iki jan ora tau ngangkat derajatku bablas lho, Mas. Padahal iki mbiyen sing nemu aku, sing dadekne kaya ngene aku wis dindas-dasne dimatak-matake dikalunekke kadal Mesir. Iya. Ngono ya, Mak. Kowe muni ngono iki mergo kowe melu ngadeg dadine. Muni ana sing wong maringi terus tok tampani. Lah ya mari sini lah entar. Nah. Aja gelem, Dik. Engko dijaluk nek ana sing maringi ya. Ya. Nadyan wadon. Sarta. Di bojo to sa? Dereng. So nek entuk bojo, ya mandani karo kowe, nek pengen bocahe kaya ngene iki kudu tenanan. Yo, saat pertama kali bulan madu, ha? Melakukan hubungan kuwi maca ayat-ayat sing kira-kira kuwi bisa marahi bocah ki sok pinter, paling ora arep mlebu kamar ki Al-Fatihah ping 100. Ping 100. Angel banget terus. Ora kok ora angel kuwi kok ping 100 cepet. Ping 100 cepet. Terus mlebu kamar saling berpandangan pun harus membaca Al-Fatihah. Oh. Ping 150. Mau 100 tambah 100. Tengok nang amben iki nyawang sawang-sawangan bojone iki Al-Fatihah sik. Oh, bocah iso pinter ngene iki. Wis arep mapan mulai turu jejer kae Al-Fatihah ping 250. Ya selak esok. Ah, kene ngerti. Mbah yo tak sido-sido nek ngono kuwi. Sido-sido. Iya. Ya. Inu mande banyu. Dek jaman ber. Ya, wah jan seneng aku. Ya. Aku nek nyeru ngono iki rasane kaya atiku kuwi keloro-loro kae.
kaya bocah cilik semene kok gelem nembang caping gunung, moko cah cilik semene iki rata-rata iki saiki deloken lagune rak mesti lagu-lagu sing lagu modern, saya sing ngerti HP nganggo HP mesti lagune bangsa barat. Iya. Kaya jali-jali. Oh. Lagu barat kok jali-jali. Lah Jakarta iki barat tudu. Oh iya, men. Iya termasuk barat. Iya. Barate kene. Heeh, barate kene. Ya, monggo Mbak, apa Lintang Kairo? Ya. Dek zaman berjuang, jora kelingan anak lanang kita obati. Mangga. Oh, dapat saweran. Terima kasih Pak Matur Semban nuwun. Disa Dek, disa aja dinehke Pak Deseno. Disa wae. Eta anggape iki aku dalang ngongso, Pak. Iya. Ora arep njaluk aku. Malah aku tak tambahi nek aja kuwatir. Iya. Kae jane meri kae sing dikeki ming kowe. Kae nek ora isin mesti disa Dek, Pak, aku mana mesti ngono. Iya. Gandeng isin ya kan sesuk esok aku njaluke. Eh? Paseno, mumpengi durung ngono kuwi. Cah kok nggubete. Ya, ya. Jarene wis menang. Oh,
Gendene nak. Ya. Jaluk Dik, nak aku tak jaluk. Nggih, Salim, Salim sik. Salim Pak De. Pak Di, aja Pak Di, Om, aja manut kae. Malih Pak De, ngono kuwi cepet. Pak De sih duwe ka didelikke kae lho. Ning ngisor bantal isih ono meneh. Jaluk. Ono ya kowe iki, mbok ora gawe-gawe to, Sah. Wis ora ono kok. Ya, Pak. Ya luar biasa Dik Lintang Kairo, Pak. Jangan berhenti tresno budaya Jawa nggih, Mbak. Ya, Lintang, sampai belajar, besok ya. Belajar terus, nggih. Amin. Wah, ya ampun. Nah, Salim karo Simbok. Simbok De Prastiwi. Wah, jan bocah iki seneng nek dadi cah cilik ngono kae ya. Tur dasare ya pinter ya iso. Iya. Pinter suarane apik, lembut. Mm-hmm. Ya, matur suwun. Ya, Mbak Lintang saka Kediri Pare. Ya, Kediri Pare. Ya, matur sembah nuwun. Demben dek suwaneng Blitar ya Mbak Lintang kuwi ya rawuh saiki ya, kene ya rawuh. Ya, matur suwun ya Mbak nggih. Jauh-jauh. Besok tanggal 8 rawuh teng Tulungagung nggih Mbak Lintang. Ya. Oh jelas wong entuk duit ngene iki ya cuman ya aku ya gelem kok. Ora, oh, kowe kok meri iki ngopo, eh? Wong iki padha tresnane, padha ternyo penggalihe bapak-bapak direktur ibu-ibu sing lenggah kuwi terus bocah semono kok iso nembang. Iya, terus diparingi anek kaya sak kowe iki ora apa ora. Ora wae ya, Pak. Iya, ora masuk tipen. Iya. Sesuk aku tak yo ngono lah melu sapa tak nyanyi bebek adus sekali yo. Modal bebek adus sekali. Ning nganggo rok jendang. Ya ampun, repot. Iya. Yo gentenan. Yes, ayo Mbak Tatin, jumeneng Mbak Tatin. Ya. Mergane cah cilik kok nek kowe ora wong semono remember nek iso nyinden. Ya. Wis ora bakal gawe gumun. Ya. Malah kalah e kali. Kalah Lintang. Nah, suarane sing vibranya yo. Vibrasine top, tembange yo pas karo nada. Ya. Betul. Wurung karuan pas wis gedhe tuwa sok isih kon ngepaske tadi yo. Ora yo. Pas dhewe. Ini ngepaske apa ta? Hah? Ngepaske apa? Rasa dikandani ya, disarasa dikandani. No. Pas apane sing pas? Sing nadane. Nada. Ya, nada suarane pas. Nggih. Ya, nembang apa? Wonten pamundutan. Pirang-pirang pamundutan. Ya. Lali janjine napa kathah? Cinta terbaik. Cinta. Salo. Salo. Ha nek kowe iso salo pas ora ujar ora apa? Apa? Bacane apa? Salo. Salo. Ini bisa nembang selo asli aku dewe nyawer rong yuto. Kula ora ngerti iringannya terusane apa? Ais ben bende jati lanti bende jati iya kaget aku iya matur suwun sapa meneh iki kula nyuwun tembang Sesideman. Oh iya Sesideman akeh banget sing nyuwun tin iya saking kula pandemen wayang Mas Bambang S. Oh iya ora kademen Bambang S. Bambang S iki yo jenenge Bambang Santoso ngono. Ya iki mung tulisane S kok ya ngertiku ya Bambang S ya Bambang S iki ya adem. Iya. Nggih niki napa Sesideman? Sesideman to. Oh nggih. Nggih, kula leren to niki. Ora leren weh. Kok enggak boleh leren. Kenapa? Kan kamu bintang tamu enggak ya? Enggak yo. Iyalah, tulisane iki Presiden Elisa Orsars Alaso duduk bintang aja, tamu. Sama aja. Presiden. Iya podo wae. Kok podo? Kan sing ditulis kowe. Terus gak sik gak nembangi malah wedok ro wedok do cerewet. Lah wedok iki anggere semune rame ngono kuwi. Apa wong sono durung ning abang. Apa? Dhuwur muni kabeh. Piye? Aku muni apa? Ngisar dhuwur ngapa? Oh, aku ra muni kowe iki pikirane elek iki. Lah, aku krungu lho. Ra wae kok ya aku ra muni apa-apa kok. Wong wedok wong loro iki nek iso omong kaya bebek. Iya. Oh, yen mesti ilang mau. Ra ono. Ya wis Siman. Nggih. Nggih iki aku omong apa? Mbah. Ra krungu. Ayo kowe iki. Bodhek ayu ayu. Aku waton muni nggih. Apa sah? Bodhek. Ayu-ayu bodhek. Sih, apa? Bodek. Bodek ki apa? Enggak denger. Budek. Ya bodek. Kok bodek? Ya bodek, kowe bodek. Budek, dek budek. Bodek Jogja. Kuwi gudek. Oh iya. Ya tenan kok ya soalnya kok ya. Sinten?
Aku kuwi kok. Mboten lah. Eh, sesi deman gak dibawani. Ano neno. Ya, saya pertama. Wiwi tani. Wah. Aku ya dikeploki. Berarti nek kok entuk saperan yo, En. Sapa? Yo sabar ki mau Lintang Kairo nyanyi dikeploki entuk saperan. Elisa Orsarus Alason nyanyi dikeploki entuk saperan. Kok Tatin Handayani Lestari dinyanyi dikeploki gabor sisan ngomong. Kaya padha ki manuk. Digabur. Kaya doro wae. Omongane wong wedo-wedo iki lucu. Iya. Ya terus Ketin. Cakapan sing kedua. Wis nyapi. Eh? Nah, no, Pak. Cakapan kedua diteruske. Wah, kowe krungu kok. Lah ya kowe mau cakapan kedua aku krungu. Terus bar kuwi diteruske. Diteruske. Bar kuwi? Ayo muni. Ya wis wong cakapan kedua diteruske. Aku kowe krungu kok. Kowe kene jajal coba mbok metu iso krungu ora bodhek. Ya, aku ora bodhek kok aku iki. Coba Pak dites meneh. Cakapan kedua. Nggih, diteruske. Nggih. Kowe iki yo. Eh? Ah. Kan bodek. Lah apa bar cakapan kedua diteruske? Mbak diteruske nganti engko rampung. Ha. Ah. Wis cetok-cetok kowe denger yang sini. Kae krungu lho. Muni ngenten niku napa? Heeh. Kendhani kok. Kok lah cedake meneh ki munggah ondo kene ben krungu. Terus piye aku ben cedak delange? Iya, ya men jelas kok ya. Kok ndak delange ingin ngo. Ingin opo? Ingin ku teriak. Ingin ngantil. Ya. Yeah. Anderek sang peki pria pria punya selera. Ah? Kayak jargon. Pria bagus, dia ngomongi Pak Seno pria punya selera. Engko tak translate wae Pak ra krungu ki ket mau wong iki. Pria punya selera, Pak Seno mau ngomongnya pria punya selera. Sing punya selera meng pria tok. Iya, iki karepe kowe mau pria bagus. Mong guyon mah jang budek iki angel pancen. Lah aku kira krungu ya. Ya engko tak tandani ta. Sing jelas iki kono do aku. Pria bagus. Kang gajimu dilongi lho. Iya beres nah, aku. Kuwi lho, kuwi engko tak bagi loro. Kuwi engko aku, dudung kon namu. Bandara terus ka yung yon. Neno neno. Selendang kuning. Kang sangking. Kang sangking buker sing nyipta sing kagungan wayang gamelan iki no ya nyane Bapak Haji Sukron Suwondo. Sukron Suwondo saking Blitar. Suara kurang permana ning wasis angungrum angungrum marang bendoro angungrum marang bendoro Tatin Tiah Sulistyo Pijer Pijer ngincangake alis. Kowe aja gelem nek jak gentenan sawi tanggung jawabe dhewe-dhewe kok. Aku dipendel iki. Apa? Dipendel iki. Apa? Kowe ngono e.
Wedi aku nih. Ya ora. Jenenge apa jenenge? Pendeli iki. Ngene lho matane ning melok ngene iki lho. Pendeli. Iki pendeli iki. Pendeli. Iya, pendeli iki. Pende. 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 Ya aku budek kowe ra iso muni basa Jawa berarti padha ya. Padha petuk e. Heeh, oh, petuk kabeh. Sak dalange barang kuwi. Dalang ya petuk. Ya ora nek aku ya. Iya, ya mung kudu nglawehi ya ning karo sindet budek iki nek ora nyuara seru ora cetho. Ya dirampungke, Tin. Terus drasno ngono kuwi. Nggih. Nek ora cetho ndak ora darani ayu-ayu kok disawang nyaman kok budek. Terus piye? Aku ki omong apa ya ora ana wong ngomong apa kok. Lek mau ketek aja ngomong e. Ha iki mau dehem ya ngono. Oh. Tak kira nek omong. Ngomong nek ora ana wong ngomong malah he. Nek ana wong ngomong malah radong ora. Iya. Sing nek ora dirangkani ora. Ha iki iki. Heh? Ha ngandra. Lah nek omong ora jelas tenan kok. Jelas, Tin. Kula. Kowe mau teko jam piro? Kula jam pira mau ya sah? Jam 6. Jam 6. Transit nendi? Ten stadion. Karo sapa? Kalih kanca-kanca. Apa iki? Eh? Piye? Ora cetha to? Mboten e. Nene sa. Oke. Elisa maju. Iya. Oh, tetep radong tetep ana. Mau teko jam piro sa? Jam 6. Jam 6 karo sapa? Kalih kanca-kanca sedoyo. Numpak apa? Numpak bis. Apa iki? Bariki mengko aku mangan, oh, jelas bar ngenden. Krungu to? Nah. Piye? Kok iso? Aku ra iso e. Pripun? Pri jam piro teko kene? Jam 6. Karo sapa? Kanca-kanca. Numpak apa? Numpak bis. Wis kan ngono. Eh? Nah. Heh, tetep ora jelas kowe iki. Ngarepe jelas kowe mau mburi ora jelas ya. Aku sing tok sawang ming ngarepe tok kok. Lah? Mburine iki sok disawang kok dirungokke ora ming ngarepe. Ora jelas ya mburine. Karo sapa? Kale kanca-kanca. Numpak apa? Numpak bis. Teko jam piro? Jam 6. Wis macam ngono. Hah? Eh. Baleni, Pak. Wis ora baleni ana ya tetep ora dong ora. Jenengan sing radong ki sapa to jane? Kowe. Oh, weh, aku krungu kok. Aku pingmu lancang. Macang durung mau takone ngono wae, kowe ra krungu buket. Kowe pingin lancang kowe. Kok lancang? Lah kok ora jelas kok wis jelas. Lho, cicil, aku krungu coba takon liyane po. Krungu ya Mbak Nika. Eh, Oriza krungu. Heh. Budek kowe iki. Masa aku budek sih? Kandhani. Ora ya, sing ora jelas dalange. Yo, dirampungke. Terus tresno. Terus tresno sesideman. Mangga. Luwe becik patenan timbang perpisahan. Selestian tak rewangi samudra. Eneng pengumuman no, pengumuman apa? Namane Yosep utawa rapati krungu mamai Yosep ditunggu di belakang kelir. Oh iya, diumumkan saka Kediri. Oh iya, mangga. Nana liwat kincang ke alis kemasan
Lumayan gimana ya saya? Iya lumayan banget. Iya. Piro mbak? Piro? Piro lagi? 100. Wow, lumayan. Lumayan dalangnya orang ngenai nengyo. Kok pipis neng pom? Neng mandek pom lo? Gue ngapa sa? Kok pipis? Rongewu lo lumayan. Iya. Iya. Apa apa? Yo mbak Ayu jengkeng sing nyersak ke bajing loncat ono piyai papat nek ora limo. Yo. Nawolo, Bayu mangga, Bayu Purwalestari, mangga tuh cumeng Bayu, ya, ya. Ini dulu kecilnya kayak Lintang Kairo ya Pak, udah nyinden Bayu. Oh iya kayak Lintang Dus Gembel. Lintang Dus Gembel. Ya, ya tiba kali coro Sunda, ya. Bajing loncat, yo bajing loncat sben nanti kepleh-kepleh bajingnya yo ben. Yo. Apa-apa. Mangga. Gunung Kalunggung.
basa Sunda. Gunung Galunggung. Ya, tak arteke nek kowe ora paham. Oh ya, iso. Wo, aku neng Sunda iki sadurunge rong taun 95 tekan taun 2006. Oh iya, suwe neng Sunda, suwe nak. Yo, artine apa iki mah Gunung Ga? Ayo cetok Gunung Galunggung terus. Gunung Semadang Ketunjang. Gunung Sumedang Ketunjang. Rencana ning Gunung Galunggung liwat Sumedang rung tekan ngono wis Ketunjang. Oh iya. Asli ngono kuwi. Wis ta percaya aku. Oh iya. Terus Telaga. Heeh. Sangkawayana. Sangkawaya nak artine sekitarnya. Oh. Dadi rada beda apa? Iki Sumedang ki sakbare Ketunjang kuwi terus ngliwati telaga dan sekitarnya Sangkawaya. Melipir. Heeh, wis melipir telaga. Terus Trangkicik. Trangkicik apa, Pak? Trangkicik apa? Trangkicik iki dadi bar tekan tlaga kuwi terus do trangkicik ning kono. Ayo apa trangkicik? Wis yo mung tak omongke. Ora reti. Ora reti ta? Ora. Padha. Trangkicik terus sik. Di tengah gua. Sekitar itu logo kuwi ana gua terus kono do dinggo tang ricik. Iya. Berarti ora reti. Ning gua trang kicik iki ngopo to? Wis kowe rasa cerewet meneng wae. Iya, kegiatan di gua adalah trang kicik. Trang kicik adalah Kak, wis engko gampang gak ceritake. Iya. Engko tak omongi engko. Saiki do ning gua iki do trang kicik. Ning gua trang kicik. Terus e? Gunung Gone dununge nek cara Bandung dununak kuwi nek cara Yogya gone. Oh. Ledo trang kicik ning tengah gua peteng ora ngerti gone. Oh iya. Apa ora sangu senter, Pak? Arti kok tok pancai. Ngerti apa peteng rak ya sangu senter. Aku do ora sangu kok endi iki kok kepetengan kaya ngene terus. Ulah pundung tulis sungkur lan sungkan. Mudiar nek saiki kowe. Ulah pundung tulis sungkur lan sungkar. Ha iki ulah pundung iki dadi peteng ora ngerti nggone graya-graya entuk kempol. Oh. Lah kok tekan kempol bareng. Ah terus kesandung tersungkur lan sungkar. Iya. Tiba tersungkar, tersungkur. Yo, terus. Tek Teyan. Artine tok di teyan graya-graya bareng ketemu terus muni wonge wah gedhi tenan yo nek cara Sundana tok di teyan. Oh iya. Terus tari. Nah, terus ngundang kancane, Rim Tarim. Ardi duduwi kuwi. Oh iya. Tarim. Tarim. Nah, Tarim kuwi Tarim Melayu neng. Terus Tarimaragawayana. Terus ditawani kowe gelem ra Rim? Ya kuwi mau terima raga wayanya kon nampa ragane Tarim kuwi terus Tarim tawani grem Tarim ya wis gampang ngono terus e ngancik. Nah Tarim terus ngancik. Ya iya. Kuwi ngawur kuwi nek do percaya ya padha gobloke. Wong aku ya meh ngawur. Ngawur lah terus
ngancik di negara hati. Basa Sunda iki Maya. Basa Sunda. Wong Sunda kuwi batine pinter-pinter lho, Nok. Oh iya lho. Aku tahu kok neng Bandung kono kuwi neng pasar tuku pelem. Oh iya. Liwat ngarepe canom-nom kuwi dunekke mangga, Pak. Lho, kok ngerti ya aku ngono. Kok ngerti nek aku tuku pelem tak baleni meneh aku nggawa pelem meneh liwat ngarepe canom-nom kuwi mangga, Pak, ngono kuwi. Kok ngerti ya bareng kuwi aku sik ketiga tuku salak. Oh. Kono muni mangga, Pak, duk salak aku ya. Mangga iki monggo. Ah iya bedane akeh kono. Ung terminal Kewirangan meneh aku. Iya. Neng kono iki nek atos sira wis. Heeh. Aku neng kamar mandi didodok wong Sunda. Mang atos. Mang atos. Waduh aku arep jawab apa iki? Ora encer aku ya. Bola atos ki wis. Iya. Ki wis muni encer aku ya. Iya, mangga. Ning nang nilelelek nggo terakhir putrane Mas Sun iki. Ya. Main nembang Mbak iki Mbak Ayu sik. Mangga ayo. Oh,
Mang. Mang Udel. Wah, kebakan. Suarane ya apik apa? Mata. Kacamata. Kacamata lho, Pak. Kacamata ya. Matane dicupuk. Umure isih 24 taun wis nganggo kacamata. Mripat ki nek rusak ora gagas umur kok, Nak. Iya. Oke, bocah cilik sing nganggo kacamata ya pirang-pirang. Ngono ya. Heeh. Ayo ting gentenan sing terakhir ayo. Iya. Mbak Anting. Mbak Anting Lambang Sih. Iya. Iya, piyai saka Jawa Timur. Iya. Sekolah neng isi ngayujo mulai ya ben supaya wong itu boleh melaku kaya wong golek wedi to iki cah. Iya. Ayo wis. Sugeng dalu. Dumateng para bapak-bapak dan ibu-ibu yang sampun rawuh ten mriki. Iya, iya. Matur sembah nuwun Mbak Anting putrane yeah. Mas Sun Gondrong. Heeh. Ayo aja nganti mirang-mirangke bapakmu suaramu sing apik. Iya. Cara Banyuwangi wae grajakan ya kena. Rasa kowe dhewe. Duet. Duet terus apa? Mbak. Mbak Elisa men leren kowe iki nyambut gawe kok. Yo. Nganggo bawa iki. Dibawani. Tapi ini lagi serak ketok kene. Heeh, oh, Pak De yo dipake ta. Metenceng ki ngopo? Ora mesti mer kali Mbak Elisa ya. Eh? Anu, dibawani sing rendah wae suarane Mbak. Anu wae, bawani napa Pak De? Manut. Manutan. Manut kowe isamu apa? Yo. Blambiangan wae ya? Ya blambiangan. Sagu kok blambiangan kok yo. Mambiat mayat. Yo, oke wis. Mambiat mayat. Terus kok enek toh kok rajin
janjian ya mas. Ora iki pancen niate pancen ngono kuwi kok ya. Suarane suarane ya. Iya. Wo, kuwi kok cincing-cincing jari iki ngapa ya? Sumuk. Sumuk-sumuk ora kena. Titik wis titik. Sinden ki ora kena dicincingke jarike. Sing sopan. Nah, sing rapet. Sikile rapet ora ngono kuwi. Iya. Nyerembiyai. Berarti dek iki manut suarane nek swara dhuwur dek cincinge ya dhuwur. Nggih. Pareng niki. Lah sang arepmu wong gon-gonmu dhewe kok. Aduh. Dianyu. Wangi. Ya, iki saya dhuwur. Dhuwur kene lek cincin. Wong sikile kaya telong ngono kok. Lumayan lho Pak Dwi. Lumayan nopo? Rodok langsing. Langsing nopo? Bar munggah tangga ning gor mau lho. Kulon ke. Yo. Pak Dene gak apa-apa nduk dicincang rada dhuwur ngoten ku kok. Ayo kono sak karepmu. Sekoro. Delokan lho Mas. Iya terus. Lor lan kidul. Setare kaya Power Rangers. Singgir. Mangkel iki karo pengen dange soale dari ning ngono kuwi langsung deken-deken. Wis sinden po calon gali. Sinden metal. Oh iya, metal. Sakarmu, sakarmu metal. Kaya sapi metal. Ya ming dibeles sesuk delok enggak. Ya. Lolor kitu lalas. Kang kaliyan liyan lairan Kediri po sesuk ora sah bali ning Yogya bali ning Kediri wae. Oh ya ning Yogya wae sekolah. Oh iya kuliah kaya semester 4 ning isi Yogya ngono. Belam tanah
toro. Iya, monggo, ya Mbak Anting. Thank you.
Jogetane pas saiki ya. Pinter aku Pak Dhe. Heeh, gelem sinau barang. Mengle mlaku sok dipenerke.